Panorama jajar-jajar piye? Aku teko dhewe. Aku nandur ning kok teko dhewe. Kok ayo nandur teko dhewe? Lah piye? Lah nyatane yo teko. Lah iki sing gandul-gandul iki sing nandur dhewe ya nen, timune iki. Iya. Lah yo Ngarepan. teko pisu. Oh. Lah kae kalau Oke. Monggo. Tomat karo jagung. Ayo nang dodola. Jagungnya sing ayu-ayu. Kapan-kapan Sing dodol sing ayu iki. Ayo sing dodol ayu. Didol besok napa? Wae lah malah parian. Didol besok napa? Yo, tak ngidul sik. Yo. Pelan-pelan. Weh, mobilnya Nmax yo. Tuh. Kaya tronton.